Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wis dicethatno iku. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yakfuruna bi ayatillahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladzina ya'muruna bil qist. Innal ladzina satemene wong akeh yakfuruna kang padha ngufuri sapa alladzina bi ayatillahi kelawan pira-pira ayate Allah. Wong-wong sing padha ngufuri teng ayat-ayate Allah, ngufuri teng Al-Qur'an, ngufuri teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqtuluna lan padha mateni sapa alladzina wa fi qiraatin lan iku tetep ing dalem siji qiraah utawi dawuh yuqatiluna mateni annabiyina ing pira-pira nabi bi ghairi haqqin. Benar. Cop-copane nak menawa. Bi ghairi haqqin kelawan tanpa hak, bi ghairi haqqin kelawan tanpa hak. Wa yaqtuluna lan mateni sapa alladzina mateni alladzina ing wong akeh ya'muruna kang padha perintah sapa alladzina bil qisti kelawan adil, ai bil adli tegese kelawan adil, ai bil adli tegese kelawan adil minan nasi saking manusa. Jadi piyambake padha ngufuri ning ayat-ayate Allah, yakni ngufuri teng Al-Qur'an, ngufuri teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan piyambake padha mateni teng para nabi, ule mateni kelawan tanpa hak, lan mateni ning wong-wong sing perintah kelawan adil, yaiku mateni ning wong-wong sing amar ma'ruf nahi mungkar. Wahum utawi alladzina al-yahudu iku pira-pira wong Yahudi. Ruya diriwayatake annahum apa sak temene al-yahud qatalu iku padha mateni sapa al-yahud salasatan ing 3 wa arba'ina lan 40 nabiyan abane nabi. Fanahahum mongko nyegah ing salasatu wa arba'ina mi'atun sapa 100 wa sab'una lan 70 min ubadihim saking pira-pira wong-wong ahli ibadahe al-yahud. Akhire faqataluhum mongko mateni sapa mi'atu wa sab'una hum, faqataluhum mongko mateni sapa yahud hum ing mi'atu wa sab'una mi yaumihim saking dinane mi'atu wa sab'una min ubadihim. Jadi maksudnya ngeten, jadi piyambake padha mateni ning wong-wong sing perintah kelawan keadilan, yakni mateni ning wong-wong sing amar ma'ruf nahi mungkar, yaiku wong Yahudi, wong Bani Israel. Piyambake niki mateni nabine jumlahe pinten? 43. Jadi esok mateni nabine jumlahe pinten? 43. Akhire diilingno kalian ulamae, aja baleni maneh nak adab niki temurun saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho sing ngilingno jumlahe 170 dipateni sisan. Jadi esok piyambake mateni nabi jumlahe 43, sore piyambake mateni ulama jumlahe 170. Akhirnya temurun ayat iki
innalladzina yakfuruna biayatillahi wa yaqtuluna nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladzina ya'muruna bil qisti minan nas. Fabasyirhum mongko iku becik bebungah sapa sira hum ing alladzina a'limhum tegese becik meruhno sapa sira ing alladzina bi'adzabin kelawan siksa alimin kang nglarakno muklimin tegese nglarakno. Fabasyirhum bi'adzabin alim. Jadi wong-wong sing ngufuri teng ayat-ayate Allah, yaiku ngufuri teng napa dek wau? Al-Qur'an, teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan piyambake padha mateni teng Nabi. Oleh mateni bi ghairi haqqin. Jelas bi ghairi haqqin. Wong Nabi niku maksum, orang arah napa salah, dadak dipateni. Terus piyambake padha mateni ning wong-wong sing perintah kelawan kebagusan, ning wong-wong sing nyegah kelawan kemungkaran. Tiang-tiang kala wau fabasyirhum bi'adzabin alim. Dibebungah kelawan siksa sing nglarakno. Jadi dosane sak gede-gedene. Jadi wong sing mateni nabi, wong sing mateni ulama niki dosane sak gede-gedene. Nggih, dosane sak gede-gedene. Mulane sampean hati-hati aja sampai kena sifate tiang Bani Israel. Piyambake dikai kenikmatan luar biasa. Rupane apa? Dikai nabi sak monten kathah. Malah nabine dipateni. Piyambake dikai ulama-ulama sak monten kathah. Malah dipateni. Mestine kan seneng nggih, mestine bangga. Duwe tangga nabi, sapa sing gak seneng? Duwe tangga ulama, iki gak malah dipateni. Nauzubillah min dzalik. Ana wong amar ma'ruf nahi mungkar malah dipateni. Repot nggih. Mulai dari sekarang sampeyan belajar mulyakno ulama. Mergane ulama niku sing amar ma'ruf nahi mungkar. Mulai dari sekarang, mulai teng pondok. Teng pondok wonten pengasuh, wonten pengurus. Perintah kelawan kebagusan, ngelarang kemungkaran. Lah niki mulai dari sekarang. Iki dadi riyadhoi sampeyan, iki dadi latihane sampeyan. Mulai dari teng pondok sampeyan wis kudu ngurmati ning wong-wong sing perintah kelawan kebagusan, ning wong-wong sing nglarang kemungkaran. Aja kok malah mau musuhi. Nah, penyakit santri ini ku biasanya musuhi pengurus, musuhi keamanan. Mergane ndek iki sing ngalang-alangi nalikane arep ngelanggar. Nauzubillah min dzalik. Kuwatire mungkin nek sampeyan wangsul sifat-sifat sing koyo ngene iki tesih melekat no atine sampeyan sehingga sampeyan nalikane wangsul sok diperintah wong kelawan kebagusan sampeyan nolak. Dilarang wong nalikane sampeyan ngelakoni kemungkaran sampeyan menolak. Malah elek-elek ning wong kala wau. Nauzubillah min dzalik. Malah musuhi ning wong kala wau. Nauzubillah min dzalik. Aja. Mulai dari sekarang sampeyan berusaha mulyakno ning ulama. Berusaha mulyakno ning wong sing perintah kelawan kebagusan. Mulyakno ning wong sing nglarang kemungkaran. Kersane mungkin terbiasa. Nggih, kersane mungkin napa? Terbiasa. Bocah cilik ora wajib ngelakoni salat. Tapi ketika piyambake umur 7 tahun, mancik umur 8 tahun, piyambake dikongkon salat. Hikmahe apa? Litamrin. Kersane piyambake niki kulino. Kersane mungkin ketika piyambake balik, piyambake kulino ngelakoni salat. Jadi kabeh karek kulinane. Mulai dari sekarang sampeyan kudu tanam nono atine sampeyan cinta pada ulama, cinta pada orang-orang yang perintah kebagusan ngelarang nopo kemungkaran. Kersane sampeyan mungkin atine terbiasa mulyakno ulama, artine terbiasa mulyakno wong-wong sing perintah
kelawan kebagusan, ngelarang nopo kemungkaran. Tapi nek ngene iki ora sampeyan perhatekno, kuwatire mungkin pun terlalu biasa. Akhirnya sampeyan kok nalikane ning omah sampeyan ngelakoni kesalahan dikandani, sampeyan malah ngamuk-ngamuk. Sampeyan kurang apik diarahno ning keapian, sampeyan tambah ngamuk-ngamuk. Nauzubillah min dzalik. Jadi mulai saiki tanamno cinta pada ulama, tanamno cinta pada orang-orang yang istiqomah perintah kebagusan, istiqomah ngelarang kemungkaran. Kalih ulama sinten mawon, nggih ulama sinten mawon. Sampeyan ndak masalah menghormati gurune sampeyan, tapi aja sampai sampeyan mentangkis guru-guru napa lintu. Sampeyan ndak masalah mulyakno kiyaine sampeyan, tapi aja sampai mentangkis kiai-kiai napa lintu. Menomorsatukan ndak masalah, tapi jangan sampai dibalik menomorsatukan kiai sampeyan terus ngeprekno kiai lintu. Nauzubillah min dzalik. Jadi umpamane saiki sampeyan duwe guru sapa, Zaid katakan sampeyan idolakno mboten napa-napa. Tapi dibalik ngidolaknone sampeyan teng Zaid, aja sampai mentangkis teng Kiai Umar, teng Kiai Bakar, teng Kiai fulan wa fulan wa fulan, kudu sampeyan mulyakno kabeh. Mergane tiang-tiang kala wau, tiang-tiang ingkang istiqomah amar ma'ruf nahi mungkar. Wong-wong sing istiqomah amar ma'ruf nahi mungkar teng mriki keutamaane diposisikan kelawan Nabi. Ing dalem keutamaane sampai-sampai teng mriki piye? Wong-wong sing ngufuri ayat-ayate Allah, wong-wong sing mateni para nabi kelawan tanpa hak, wong-wong sing mateni wong-wong sing perintah kelawan adil, yaiku amar ma'ruf nahi mungkar, wong-wong mau bakal entuk siksa sing nglarakno. Berarti wong-wong sing istiqomah amar ma'ruf nahi mungkar pangkate derajate disamakan dengan pangkate al-anbiya ing dalem keutamaane. Ora kok ing dalem padha-padha maksumi lho nggih. Jelas nek ulama ora nabi mboten maksum. Nggih, kadang-kadang nggih tetep ngelakoni napa kesalahan. Maksude padha ing dalem keutamaane, padha ing dalem derajate, padha-padha amar ma'ruf nahi mungkare. Mulane kudu sampeyan mulyakno, aja sampai sampeyan musuhi. Nalikane sampeyan no omah, sampeyan iki dadi tokoh masyarakat, kok ana pendatang baru sing padha karo sampeyan, tokoh masyarakate mestine kerjasama. Nggih, mestine napa? Kerjasama. Ora kok malah napa? Singkur-singkuran. Umpamane Ghafirin dadi kiai dhisik. Akhire santrine kathah, santrine kathah. Mantun ngoten wonten pendatang baru rupane Irham. Terus piyambake niki gawe pondok teng mriku. Terus akhire santrine kathah sisan. Niki mungkin Ghafirin ora usah lara ati. Ghafirin ora usah ngamuk-ngamuk. Mestine alhamdulillah entuk bolo sing istiqomah ajak-ajak kelawan kebagusan, sing istiqomah ngelarang kemungkaran, ora ngebot-ngeboti aku. Ngono mestine ngoten nggih. Jadi rada enteng. Kok ora malah wis muga-muga sak desa pondoke mok siji tok, aku tok wis muga-muga ora ana pondok napa anyar, wedi kesaing. Lho, niki urusane ora kok masalah napa saingan. Urusane masalah napa agama. Alhamdulillah nalikane wonten rencange sampeyan malah napa ora terlalu memikul beban ingkang napa berat. Sampeyan kok iso istirahat sithik-sithik. Kola mestine ngoten, ora kok malah singkur-singkuran tukaran rebutan santri. Qala innal ladzina fabasyirhum bi'adzabin alim. Mongko iku becik bebungah sapa sira ing alladzina aklimhum tegese becik meruhno sapa sira ing alladzina bi'adzabin kelawan siksa alimin kang nglarakno, muklimin tegese siksa sing nglarakno.
Pernah wonten sahabat matur teng Kanjeng Nabi, menusa sing paling banget siksane niku sinten ya Rasulullah? Kanjeng Nabi jawab niki, yaiku wong sing mateni Nabi, wong sing mateni ning wong-wong sing istiqomah amar ma'ruf nahi mungkar. Niki paling banget-bangete manusa sing disiksa benjang teng dina kiamat. Yaiku wong sing mateni Nabi, wong sing mateni wong sing istiqomah amar ma'ruf nahi mungkar. Dzikrul bisyarati utawi nutur bisyarah bebungah, tahakkumun iku ngeguyu bihim kelawan alladzina wong seksa kok dibebungah. Niki istilahnya napa? Tahakkum, guyu-guyu nggih. Guyu-guyu, awas wong-wong sing ngufuri teng ayat-ayate Allah. Awas wong-wong sing mateni para nabi. Awas wong-wong sing mateni ning wong-wong sing perintah amar apa? Perintah kebaikan, ngelarang kemungkaran. Wong mau bakal disiksa kelawan siksa sing nglarakake. Wa dakhalat lan melbu alfa wa fa fi khabari inna ing dalam khabari inna li shibhismiha krana nyerupanine isime inna al mausuli kang dadi mausul bisyarti kelawan syarat. Ulaika utawi mengkono-mengkono alladzina iku wong akeh habitat kang lebur aibatolat tegese batal a'maluhum apa pira-pira amale alladzina ma tegese perkara amilu kang padha nglakoni sapa alladzina min khairin saking kebagusan ka sedekatin kaya sedekah wasilati rahmin lan nebung sana fit dunya ing dalem donya wal akhirati lan akhirat. Wong-wong mau amale lebur ing dalem donya lan ing dalem akhirat. Nek donyane wis dilebur. Mergane apa? Mergane mestine piyambake niki angsal madah, angsal pengalem. Mergane piyambake niki tetanggan kalian para nabi. Piyambake niki tetanggan kelawan ulama sing amar ma'ruf nahi mungkar. Mestine angsal madah piyambake. Dadak nabine dipateni, dadak ulamae dipun pateni. Ora sida dilem-lem piyambake malah napa dipun paedo. Paling enak-enake wong kan tetanggan karo ulama. Jenengan pundi? Kula sarang. Masyaallah, tanggane Mbah Maimun nggih. Oh, keramat gandul. Jenengan pundi? Kula Sedan. Masyaallah, Sedan nggih. Tukang becake we apal alfiyah. Tukang dokangre napa apal alfiyah. Lho, keramat gandul. Gara-gara napa? Tanggane ulama. Tapi nek umpamane sampeyan pundi? Kula Gesian. Masyaallah Gesian. Biyen nggone PKI ngene ku ya lho. Ha iki kan repot nggih. Mestine ngono nggih, mestine angsal madeh piyambake. Piyambake malah napa dipaedo gara-gara mateni nabine, gara-gara mateni ulamae. Hatta wong Sedan nggih ngoten, mestine angsal madeh piyambake. Dadak piyambake ngoyok bojone wong. Akhirnya ora sida dimadeh tapi napa dipaedo wek juwemberi wong. Jarene wong Sedan niku akeh ulamae, akeh kiyaine, akeh santrine, terkenal kota napa santri. Ternyata ngoyok bojone wong. Ternyata ngelakoni riba. Mestine piyambake angsal madeh, piyambake malah ora angsal madeh tapi angsal zammun. Lah niki termasuk gambaran dari lebure ngamale piyambake nalikane teng donya, durung mungkin teng akhirat. Wis amal-amal kebaikan sing dilakoni dening piyambake ora dianggep blas, ora ana ganjarane blas. Mergane ora netepi syarat-syarate katrimone ngamal. Syarat-syarate katrimone ngamal iman. Lah piyambake mboten iman, ngufuri teng ayat-ayate Allah, ngufuri teng Kanjeng Nabi, ngufuri teng Al-Qur'an, ngufuri teng terus mateni para nabi. Lah wong lagi ngina wae hukumipun napa? Murtad. Kaya Islam Taufik lah ngoten nggih. Muhammadun terus sampeyan tasir menjadi Muhaimidun dengan tujuan napa?
tangkis dengan tujuan ngino niki lak ndadekno napa murtad. Kalau kok ngono umpamane sampean ngomong Muhammad tukang angon. Nah, tukang angon napa wedhus nek tujuane sampean mentangkis kados teng Syifa Qodiyat. Nggih, niku lak ngoten gak oleh. Niku iso-iso napa nguwatirno napa murtad. Walaupun bener Kanjeng Nabi niki pernah angon. Tapi nek sampean ngomongnya koyok ngono iku, tujuane kok ngino teng Kanjeng Nabi, wek ternyata tukang angon bloko. Loh, omong-omong koyok ngono iku nguwatirno napa? Nguwatirno ndadekno murtad, nauzubillah min dzalik. Ulaikal ladzina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Wa ma lahum min nasirin, lan ora ana iku tetep keduwe ulaik min nasirina utawi pira-pira wong kang nulungi, mani'ina tegese pira-pira wong kang nyegah minal adzabi saking siksa. Amale lebur, no donya ya lebur, no akhirat ya lebur, ning akhirat piyambake mlebu neraka. Ora ana sing iso nyegah saking siksane Gusti Allah nalikane piyambake teng nerakanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa ma lahum min nasirin. Walaupun nek donyane piyambake kuat iso mateni para nabi, walaupun piyambake teng donyane kuat iso mateni para ulama, tapi awas sono akhirat piyambake dipun siksa entek ngamek. Ora ana sing iso ngalang-alangi saking siksane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Metuham nak gelem ngaji ham. Qala alam tara ilal ladzina utu nasiban minal kitabi yad'una ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqum minhum wa hum mu'ridun. Ora gelem ngaji metu. Alam taro ana ta ora ningali sapa sira, tandur tegese ora ningali sapa sira ilal ladzina marang wong akeh utu kang diparingi sapa alladzina nasiban ing bagian. Hadzon tegese bagian minal kitabi saking kitab, at-taurati tegese Taurat. Yud'auna ila kitabillah, yud'auna hale diajak sapa alladzina. Alam taro wallahu alam. Fatihah.